coba apa aku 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 tekoi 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 badai itu ndak pun mas ya bengkang aja kucing apa ini kucing semua ini ayo lah batang pun jauh soal hah ya rencana kok rencana ini loh apa kau ini ada terus mau piye kok ini loh ya ora lah iya kabeknya mesti tekane pati ngono nengok jokah susu lah apa? santai wae Lah kowe mati dhisik kare mati keri plesdi. Lah pilih mati keri. Perkoso uripmu. Tak isa kuwi lho. Ora nopo mendhem. bali nang akhirat kowe. Kli-kli dhewek. Acula... aku lah. <laku> Umpama kowe mati dhisik. Hah? Umpama kowe pilih Bilih, mati. See, see. Ah. Aku kon milih ah ah. Mati keri kono nek sing ah ah. Ah ah. Mati dhisik nek Ayo gake mumbo. <laku> Saidi. Apa gini, gini, e, gini, cah loro. Ben pena, ben pena. Ben orang rekosa bikir mulih mulih mikir. Hah? Apa gue gini, do mati separuh, Bobie. Ku <laughs> malah pena lo. Aku ra pengen mati, aku je repot kok. Ku mati separuh kok. Mati separuh, separuh ini mati separuh. separuh lah, kok iso? Aku mau kari delak-delak. Hah? Esok di jareng, awan diintas. Eh kok so, hei Ora. Raga apa Ah ah. Patut iki aku iso. Patut sine patut kowe kan sebagai contoh, example. Unomo kowe, unomo kowe. Malah patut kowe, opo, opo sebabe wong mati tidak dadak didusi. Nah, sebabe opo? Kuwi wis umum. Awak dhisik wong mati didusi lho. Sebabe ora oh, iso adus dhewe. Ono. Oh, Ning tanggoku enek lho mati adus dhewe. Isone kecemplung kali mati nih. Aku soalnya mati wakas di dusi aku. Lah ngapa? Sebabnya? -e? Nggak gue dolanan nang. Ini ngumpomo. Ngumpomo. Aku kan izin. Eh, malu. Ngumpomo mau dini aku. Tak omongi. Tak omongi. Iya. Nek nganti dolanan. Iya. Tapi saya kebangetan, saya dolanan. Ngumpomo aku mau dini. Iya. Ngumpomo aku mau dini, saya mati kono. Iya. Karena aku tak ingin nih. Ah, abreken ngene iki. Gecek dase iki. Ya aja nang mudin kok meryo. Mas Pentar. Sip, ono tok. Ora nang mudin kok. Gecek dase. Lawang se muni sip. Eh, gila. kok mati kok sip iki lho. Hah? Uripmu kaya ngene kok mati kok sip iki lho. Urip e ra cetol mati ki penak. Kok mati penak. Ora bali kok. So rasane nek kowe wis tak do mati nah. arah Bali kowe. Bali-bali nek kowe sik do duwe utang. Nah, utang 12. Nek nek jek utang, Bali. Bali. Laki kok kowe wis Bali rene? Eh? Kok kowe Bali? Bali ne, jek, jek utang aku. <laughs> oh. Nah kowe melu-melu gulak utangan. Golak <laughs> <laughs> Gula Bali. Ya mulo ya. Aja tegese awak ki gendho sehat cedhok. Kayake malu. Jamundok menopo seneng aku ya. Lha saiki kowe ngerti ra? Piye? Yeah. Ndhok apa sing mingkem? Apa yenek ndhok kok burine mingkem? Ndhok yo kabeh. Ndhok puyuh. Ndok puyuh mengo. bebek. Bebek yo Bebek. Bebe. Ndhok pitik. Ndhok kamal. Kamal yo kamal. Lha apa kowe? goreng. Goreng yo mengo Lah uh, ndok nah. apa ndok apa? Terus sing sing iso... mingkem? Ndok gedem. dok <laughs> sik <laughs> ndok gedem ki sing piye? Ya ndok le gede, dok banyak kan ndok gedem. <laughs> Aku ngerti. Tadi mingkem ndok ya. Ndok le paling enak dhewe ndok apa coba? naiki <laughs> iki iki iki. Ki. Nah iki disayem ndok asin. Salah. Ndok dadar. Salah. teplok Ndok netes? Loh kok isa? Isa nung netes mertua anak aiko. Ah, nek aku, ora Ndok dikukur, nek ku. Sik, mau pertanyaan, nge pingin, tak? Aku rapati, ceto aku. Nek, kui mau pertanyaan, ga ndok enak diwi. Ndok seng penak diwi. Ndok dikukur. <clears throat> Coba kue tangi curi kera, -tang kukur-kukur, tak banget. <laughs> Dokok kukur Dikukur ndok <tuk> kok dikukul iki mah. Lambemu. Saiki ya. Iki <tuk> <Ladaimu. Saki> ya? <tuk> pertanyaan ya. Pertanyaan. Ndok nah, um. 10. Iya. Iki kudu nalar lo. Iya lo. Kowe kudu iso mikir wong gede tuwa nang, nang arep mahasiswa iki ya kudu nalar. Iya iki mahasiswa ma. kan iki sing Audiennya itu juga mahasiswa semua, hmm. termasuk aku bijen kan jauh lulusan soko isi. Hmm. Aku gak malah turuku neng penunjang gono. Nanti, kok penunjang tuh? Nah, gue ramudeng rah kuliah neng kono kok. Eh, kuliah <laughs> gila, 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 gila. Ne. Oh, neng kenelah aku? Loe juga cuyusan apa? Becak. Gila, becak kira-kira yang neng ngarep dopo loe nantri, Aku neng isi gin juga cuyusan mesin, leh. Wah, yoraneng. Hah? Oh, isi gin tari, pedalangan, teater, karawitan. Aku juga mesin. Loh, kak, isa? Nyolong kok. Buah, <laughs> mahaling kak, digul hmm. Eh, balik-balik, balik-balik bali, bali mau. Aku arep kuliah dhisik ya. Karpe hmm. mbokku. Heeh. Hmm. kuliah mlebu neng ISI. Heeh. Hmm. Ning bapakku ora oleh. Sebabe Udayana. Weh, Bandung. Ora. Ah, Udayana, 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 Udayana. kuliah aku. Udayana. Oh, nek <laughs> <Udayana. Bali. laughs> <Udayana. laughs> oh, neng ku dadi karpe dhisik Bali si Simboknya nang isi aku kan kuliah nang ah. gini. Ah, atau bapak lah itu. Nang bapak. Rasa nang daya Ngono kuih. Ah. Nah rumah sama nang Aku yang manut bapak. Manis bapak. Ah. Nah, iya no. Orang kuliah. Jebule. Udah ya nak. Kan sekolah. Oh. Neng umpomo neng isi sampe nang tetep rake tombo. Lah ngapa? Saya gitu umpomo sampe nang jubuk ususan tari. Masa enak penari mah aku gini. Ya orang tari no. Anak juga pedalangan. Kayak jejak ke pra masih yorah candak. Wah gue yang ah. ngenyek. Kayak ketoprak apa kaya? Sing ngaku dengkling lakon to sura kae. Wah eh? ka <laughs> bota... ke nah. ke... ya eneng ketoprak wae ya rol wong sammu kuwi. Piye? Dadi apa kae? Pateh kae jenenge Yuyu Rumpung. Hah? Yuyu kok semono? Yuyu go semene iki kok. Kae jare mbok tak. Gedene kepicing iki go semene. mbok takokke ketoprake kae iki Yuyu Rumpung. Yuyu Rumpung. Lah ngopo? Kuwi ngopo? Ana kuwi. Kuwi rol lho. Ana deplek ning rol lho. Heeh. Wih, ro kowe lho. Wih, kowe pengin dadi patih nabrak <laughs> <laughs> ke yeah, ngopo, opo. Kemalak jepitke lawang <laughs> wae. Iyo, ngopo teko opo? Kuwi mau lho, kowe mau arep metheki opo meneh? Oh, mau. 60 se ta tahe 10. Uh Heeh, hmm. ben kelingan wong tuwa ki oh. nek digoreng 3, uh -huh. Banjur didadar ki 3, sih Ya iki papat. papat. Sekelong 6. Ya salah. Lah kok salah? CP si itu. Lah kok iso? Ndok 10. 10 digoreng 3, didadar 3. Didadar 3. Berarti sik papat. Sik papat. CP oh. si itu. Lah kok iso? Sing dijajar ki ya ndoke kuwi kok. Sing digoreng ya ndoke kuwi. Goblok kan lho kowe. Wah, dok sepuluh, sepuluh. Hmm. Iki sih kok telur, sih telur. Iki digoreng. goreng. Didadar. jadi kita. Iya, iya, Sakine, enak ndok 10 dijikuk papat di iki pira? Hah? Eh? Ndok 10 dijikuk papat cek pira? Ya cek 6. Ya Cek utuh. Lah dijikuk terus dibalekne neh kok. Eh. Lambemu sing dibalekke sikno. <laughs> kok ya da iso. Piye? Iki al ngitung opo? aku cek bingung ndok digoreng karo didadar iki mau. 10. Loh, digoreng telu. Ngene, jirimmu ah, ah. ngene. Ha, ha. Kurang telu. Heeh. Mm. Mm. Banjur ditatar telu enak yo ndoke iki tarakan. Padha oh, ledoke iki. Dadi ndokimu basi kurang genti Kang. Oh, kuwi kuwi sing goreng iki kurang gawe. Wah, wong dagelan <laughs> tuwek <Pai> uteke <utaknya> bosok. <laughs> Ora ana blas. Nek mung ngono wae tunggale akeh. Piye? Yeah. Tunggale akeh. Heeh. Perkara ndok, kuwi yeah. lak asale seko pitik utawa seko manuk. Ya, panen ndok asale seko telo, opo yo. Mula aku ki ngomong. Ya, ndok, ayam sale manuk. Nek iki mondok mau telu digoreng terus telu didadar iki 7. Heeh. Iki ora mahasiswa lah, ora iso. Nah, mahasiswa. Ki, ora iso. Ha lulus dadi ya ora iso. Saiki sing tak takokke, Manuk, manuk. Dadi seko ndok mau. Iya. Mudeng manuk so. Mudeng. Manuk 10, 10. Nah, ditembak 3. Dor dor dor. Jek 7. Jek 7. normal lho. Jek 7. Nek normal jek 7. Iki normal. Iya. <laughs> Iki cara hitung Mas. Tembak 3 jek 7. Dor dor dor. Kudune ora kok jek 7. Lha piro? Jek 3. Lha kok iso? Lah sing 7 ditembak to mabur sing kena mung 3 lho, gak nengisor 3 tok. Ora bedile ora kena ndasmu to. manuk tembak ku iki mabur mabur ki gerah nang ngono dadi nek manuk ki gerah ditembak kowe tau numpak bis to wes tau eh. bis wes bis apa sing sopir kabeh banget wah nanti ndi bis ki sopirnya ya siji ha ora mudeng kowe bis ki nang ndi ya kursi iki bis ki sopir banget apa bis ngeterke piknik sopir-sopir <laughs> dadi sak bis ki sine sopir kabeh sak bis ki sine sopir kabeh ...di orang tuwek ngelukro bikin ane. aku tak tekak kue. Kepi ye. ngerti buah salak? Ngerti. Hah, so alak ke sengireng sisik to kue. Uwes tau manu rong? Uwes, uwes. Masa lu pambil orang ngerti salak? <tuk> uwes buah era muda ngak. <tuk> ngerti salak? <tuk> ngerti. Ngerti. Uwes salak ngerti, ngerti siapa kok pokokku? Saki aku tak tekak kue. Pertanyaan yang gue calo ro. Hah. Salak kue, sekilo sekete wu. Bener. Hmm. Lha iki sing pertanyaan, opo? Mm -hmm. Nek sak uwit gaes regane piro? Regane salak <tuk> kuwi. Eh, kowe kok takok aku ta celuk? Lah aku ra dhewe salak lho. Hah? Kok aku aku ra salak lho. <tuk> Umum wong -um takoki gur dijawab karo iso karo nah, ora. Ya ora iso. Sekilo ki 50.000. 50.000. Nek sak uwit sak uwit regane piro kok? Ka? Lho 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 kuwe buah yo pirang-pirang kira yo degane Ora ora? iso. Ora ngerti ora? Ora. Ora ngerti Urasah mikir salah, ayo mikir nyanyi, bay. Urasah mikir salah ngopo, mau ngiorain yang salah. Kamu mau ngor... Mau ngor kok. Sekini nyanyi seri jiruk ganti. Seri Ngono kok yosir ditakok, kaya nda tisu. Urasah dipikir. Moji. Ndakok kek. Sekok wekin ngopo. Seri jiruk songoi lo. ngerti lara seora. Moji. dimo wong kuwi sak pikirane kok <laughs> <laughs> ora mung sak pikirane sak ilate <laughs> kubuk iku iku ya sing sakono tok sing iso ono tok ha digawe saka bambu Bu. Manggon tengah sawah <laughs>

Dewe kok sapa kuwi? Bendaran. Kowe iki nek arep magang neng kene iki tak kandhani iki bendarane ngerti ya sapa? Aku ora melu penuanganmu. Aku karo Kang Jojecek iki lak Kang Jojecek iki ngabdi neng kene ngerti bendarane. Durung. Mergane kowe mau ora teko penuangan. Wah, mau rapat kok. Hah? Sik sik rapat iki rapat pelebaran lahar iki lho. Oh ngene aku. Dadi laharka dilebarke. Heeh. Ki ngate tek ora imu to. rapat pelebaran ki jalan apa-apa ngono kok. Ndoro Ayu. Bali tak matur niki enten abdi pemagangane nggih. Nggih niki nangge jo bengkong, jo jejeg niki jo pentor. Nggih. Alah jo lunga. Lah Paktol lunga. Ya kolone ndek dugi masak. Ya aja-aja lunga. Ana lunga kan bubar nopra. Iya. Ya bener. Nyuwun sewu. Wonten dawuh menapa? Lho sing tak ngesek esek esek magang lagi wes njaluk 1000 iki lho. Kowe iki ora lancang. Iki bentalan bendaramu yo. Kok durung urung wes nyuwun sewu. Raine mek koyo bojoku ngono kuwi. Gusti Allah. Heh. Bojomu kenek sasisé? mlakune wis yes ngene iki kok ha yo le ngono kuwi nek grutuh ngene biasae mbok hmm. ora nang rasane ha nek le ngirul ngene iki iso nang ne? nang kuwi panjeneng sing ne. jenenge tumbu ya ngono kuwi kok nggih kula ingkang nyonaken pangapunten menika amargi mboten patos abdi engkang Layu, ini kok pun, Pula anu, kangrak ini kok, abdi. Cobain kok, kok badhi dipun paling akan gen tukang resik- resik. Nah, yeah. oh, resik resik taman. resik Resik nopo, gitu mesokor si tipi. Betul, lah, bibitnya konser resik resik nopo perak. Jauh, mahal aku sih. Iya, iya, iya. lep, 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 tak lep, lep, Berarti. Eh, eh, tak omongi. Si Iki zaman iki urungono Ketupra, ini udah ngono TV. Ketoprak ngerebuk TV. Turun ngene TV ngerek aja. Matamu coba bilang-bilang. Eh, zaman ini tak omongi. Neng <sukri> gon cerita, iki cerita zaman bian. Zaman Urum metalam. Turun ngono TV. Wah, turun ngebuk TV. Lah kok bian kok buat ceritanya buat saya iki. Saya ngopo-opo larang ini iki. <gulah> eh, tegese ceritanya iki. Neng zaman disik. Disik orang lahir tau. <gulah>

Iki-iki enek tugasnya dia nuntuk ke prak, ini tugasnya dewe. Oh, orang... Saksanya nuntuk tau? Saksanya nuntuk, padahal Perkara resek-resek yu rakau ke kentongan buat resek Iki, Iki nunteknya aku patokan. Paman iyo. Haa. Nah. Uh. Suwuk, suwuk. Uh. Patokan ini ngunupu ini. Uh. Ini ilaman ini. Ndang, so. coba. So, Masu. Matih yo langsung ora percaya men toh nek karo aku. Wong padhake kabeh iki aturan kok. Iya. Awak sing senenge arep nyirep, arep nyirep gamelan sik yo. Nah. Di Hei. Kok aku tak lek roman, roman-roman buahmu iki. Roman kesempatan. Nyusewu ndoro. Kene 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 kene. Kene ora tak kasih. Nyusewu wah lare-lare iki kirang. Wah, kuwi asalamu koe kan ku Ah, kaya ngene iki. Magang nyari iso kaya ngene. Lek Jo, Lek Jo. Bu? Aku nyawang rupamu kok koyo mutah tah to, Le. Amose ngono kuwi to, Le. Kok seragam e kok beda dhewe. Lah melu katase magang, Ndara nyarang teng mriki, Ndara. Nanti mungkin naik umpamanin jendangan buatan dipakake kirek, mungkin makan aja. Kiri eneng anu menikot, anu ya? Nge. Duyennya tenegi nge. Mungkin naik resek-resek, buatan resek, cemplung ke sumur, ngotong awa. Boten apa-apa nge? Siap tong, gele. Mungkin naik sekiranya buatan kok ngasosin sampai kok buatan kira ngerenot pegali pun, pecai waw. Hei! Kok terus nesu-nesu lo, Wek iwo pemagangan anjar ki manut karo sing senior. Nge. Mene ko badit tidak putih? Aku wicara penggaring-garing penggali, kira-kira. Kok nginggaring-garing penggali, konten taman konten mana opo, Dorayu? Kembang. Dukong kembang. Yoneng ke taman ki mesti ona kembang, neng bawa mene wo ura-ura penggali ye. Oh, nge. Senang, lho. Ongkoh, kalau di reakan mene badit penggali. Kang, kang. kok ana pawongan awake de ngerti ngono lha ngono ngerti nyuwun panjenengan mriki rumiyin ngapunten anak menika sinten kula adipati pentor tepungno kelawan aku wah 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 nyuwun pangapunten ora dadi boyo punapa anu jawi pentor nggih Piye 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 piye. rewang, piye piye. eh, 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 olahraga ini, Man. eh, eh mau songi wes, gini, ya, eh, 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 ini. eh, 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 siap eh, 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 siap, siap. eh, <laughs> Ya ora iso baris gebablas. Ya maafen ki sana. Iya iya ya ora dadi boyo punopo. Pen pangapunten. Wah. Lek wer, sugeng lek. Lek utul. Eh. Eh, jenenge Kok lek wer ki sapa? Lek jenenge sapa kok lek wer iki. Ya pah ini kena ke jeneng kan lewari yao nih ngak. tepung. Tukang nyon, jen panggapiten. Yang pah punten kisana? Ditepung ke, ditepung Penjenengan menikau sinten, dan menikau baditin ndak pundi. Seorang penganggonewe beto. Ah iya? Iku rapiai metaram. Beto. Iya. Panjen bener aku wong tanah Jawa. Dan tutuang metaram. Tajeng penyihamin kau saking kundi? Sampang meturo. Weh! Songko Madura. Doko metu ra, Semacam bacakna semua. <laughs> oh. Eh. Ul mat sabam pengen do son do ya. Lah <laughs> iya. Wong-wong Madura ki nek suwe lu malah. Sebabe, etung-itung <coughs> wong Madura ki suwe. Contone, to sado, wadua. Mm. <laughs> kuwi ora kabeh ngono kuwi. Uh -huh. Ora kok terus macem-macem bacok ndak ora. Kasana budaya. Iya betul, Dik. <laughs> hmm. <laughs> Nyen punten ki sana, ngaten. Ndara Ayu. Iya, Le. Menika wonten tamu. Ketingalipun monggo dipun purba. Ki sana. Yep. Tepe-tepe saking Madura kok nggih dugi mriki Lah gerobaknya sate pundi. <laughs> Kenapa jenengan? Yeah. Opo pancen bener kinegi, -kine kalebu putelapah, kajoran. Inje, leres. leres. Kaleresan. Kaleresan. Yeah. Oh, kajoran. Atau soko meduro, aku tumokoing kajoran bakal suwane ngarasane kancing panembahan roho. Oh, badi suwan, one... Kanjeng panem bahan romo. romo. Dapen jalan kok asmani pun Sintan? Aku truno joyo. Oh, ngadino. Truno joyo, lewe. Kupengmu laranto. <laughs> <laughs> Sintan tisana, nyonsyawu Sintan tisana. Truno joyo. Nah, rungung nih. Siapa? joyo. <laughs> <laughs> Siji kupingnya laranto, sijine cikra. Iya. Nyon pangapunten, nyon pangapunten. Hmm. Teru na no no jaya. Teru na jaya. Teru. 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 Teru na no jaya. Teru na no jaya. <laughs> <Yeah. laughs> Kisana, Sile, aku tak mati segi. Gak, gak, gak. Gak, gak, gak. Kisana, menikah badi kepanggi kalian kanjeng rumah panemban? Iya, panjen, bener. Apa jeneng siro tepung lawan panjeng pangeran rumah? Jika lerasan, kulom menikah, Nanti waska beneran jihan, kula menika puterani pun kanjeng roma panembahan. Oh. Menikoh puteroh dalem kanjeng panembahan roma. dalem oh. kanjeng panembahan roma. Oh. Menawih mengkatan, Kula impuni. Oh, disana. impuni. Hmm. Menopo kula dari akan mawon, Kita eh, ada rasa. Wanten ngarisani pun... <laughs> Warnane orin. Kita eh, kiritakan. tantanan wong wedak kang angger drijine obah terus drijisine heeh nah kuwi mesti ngono aman nun nun ajeng maringi yo permen pinter buru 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 saestu buru permen napa rehne aku bakal sapet jagung nglawan gustimu nggih rayogane kuwi saiki tak utus Maam dereng maam iki mau. Nggene iki tekane telat. Lombasan mamon. Mi ayam. <susur> eh, <menin> kowe iki eh. Kowe iki nyindir. Nyindir pas Ali soremu jajan mi ayam yo. Ono senale mi ayam. Aroma mi arsis. Eh, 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 Tak omongi. Piye? Kuwi mau jajan mi ayam ke sumpite entek bingung. Tos? mung porok tok, kama ko duduwe kebak tadi nganggo porok kira kenek-kenek. Akan giring tadi. <laughs> inje, inje sewa. Inje sewa. Mbak dateng punti. Hmm. Hmm. Yowes. Arah nim durung podok. Dering ma'am ni kowau. Nke. Okay. <laughs> Weh rang hito-hito ke kerdosu mata ni. <laughs> <laughs> gila, gila, gila. Rang hito panitia ha. karo tepung. Wae mutek ora. Mulane ning mburi mau sampe resik. Heeh. Kerduse pangan iki. <laughs> tak kelompokke. So <muk> ta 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 anu rencang kula pancen ketadi koclok. Hm. Arab disamudono apa-apa padha ora ngerti. G Terus aku duk ke piye. Anu mawan. Sampai larbatin beri pun anu, kan lu ngawetan tau. Sampai na jeng, sepik-sepik. Sampai sepik-sepiknya apa. Pinter. Pinter sih. Anu nyewet... Bahasa Inggris barang. Nyewet oh sangu ini pun gitu. Pas yang tiga. Oh sangu. Iya. Ong di kok orang ngek ngopo-pok. Nggak kaya. Terus semuanya <laughs> pun. Ngopo. <laughs> oh Teluk <laughs> Kula nggih. Hmm, kula nggih. Kae cukup ditinggu wong telu. Wah. Wah, di batin niku niku utange akeh. <laughs> niku muke nggo nyauru utang mboten sida ditingge mangan. Oh, karo kanca rowage ngono, sing becik. Isin-isin ngono. Jantal <laughs> kene. <-kan>. <laughs> <laughs> Monggo. Monggo. Menek ngrasakne kamar sing mriku. <laughs>